Đừng duduk ku duduk kan tempat terang bos. Kampung sedang dengarkan terus jangan duduk di sini. Sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kakek yole. Dukonyu lagu tas tereng ngelotok ngalong itu bagus sitok. Tukang rasani tukang ngelok ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo. Pak orki catok mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo. Dapat bareng warga kan setan itu mi ngomong-ngomong nutup panjenengan tembok cilik. Alah, Jabang bayi, jane bocah kemana gelem kurah-kurah. Lama dengo parti dai batok. Jane lho, wong tuwa iki umpres ae. Apa kurang pakan? Jane anakku sita kenyatu swayem belok tenan. Wong bocah wis tau rapi, yuk kok pangkae. Kula nyel panganen. Wong bocah ora gelem kurah-kurah. Nyatu kuwi tak sengaja to. Nyatu aus kadung emosi to. Wong pacakan regane larang kok iso dientekne. Yuh, lah kok arep tak kurai. Liu kemanisen. Sing nomai ra gelem kurah-kurah kok wong tuwek kon kurah-kurah. Yo, terus no, ngampek mumprus, ora emeng. Budang tenan kowe kuwi. Ngumpres-ngumpres ne wong tuwek. Wong ajar pacaan tinggi wong tuwek kowe kok ora trimo. Jel. Lah pomo susu ku takon biyale ne. Apa yo iso kowe sing dadi getih karo daging kuwi? Golem sisane lho. Ben resik. Kowe engko lak madang aja ajang piring. Ada ono karo batok ben kaya kirek. Nimbang ngrungokne wong mumprus angur dolan. Minggat to kono. Aku dan duwe anak kowe ora kiyetun. Lek ora tuwek kowe ngono nek, tak jak gelut kowe iki. Lah, kurang. Dik buntele apa iki engko? Golek ning ngarep meyu rembe ae. Lah. Jebloki kembang nyapa iki? Kuwi ae. Guys, wis kena. Apa nih?
Siap kabeh karek ngenteni sing tuku. Ayo ayo. Sapa sing arep tuku? Wis siap ki lo dagangane. Yo Rembik. Tangiyo. Aku dodol sate tukunan. Lah, konyol ada kon minggat lo. Kila aku mati, layu bacin ora enek sing ngurusi. Lek tak pikir-pikir, aku mengayo kleru. Lawang susuku kesing ngentekne kayak keco. Lah konyol urung lahir kayak keco ke wis ngempeng to. Kayak piye kengko lah ora mulih tenan. Kayak sopo sing tak kon goleki. Kayak aku koyo dhewe lah ora mulih tenan. Nyel, mulih tenan lah ya. Mbak mungko baci. Lah yo Rembik mang tak celuki nang omahe. Lah kok asale kok kono wonge? Kowe ki apa to Mi? Pasaran ki aja ning kono. Lek kon dhuwur ning pedah keterak. Aku lho yu dodolan lontong karo sate barang. Gek tuku wae. Sampean mang lho tak celuki ora krungu. Wong aku lho bar kondong kok golek tempe. Gelemu nyeluki kuwi. Ning endi? Lah ku nyeluki ya kok kene lho yu omahmu kan kae. Agi gek tuku nang sateku. Kok gek selak mambu. Emah kuwi. Wong sate gendrono kon nukuri nyeprang cangkemku. Ya ora apa-apa lho yu nyeprang, malah kaya kirek kok. Astagfirullahaladzim. Ora eneng lho Mi, kirek cangkeme apa? Nyeper barang ke. Enenge wedhus gabak jaluk bojo ngene. Oh, ngono iki ki nyengar. Kaya keter ngono kae lho. Rapor kowe. Weh, iya yu, gabakku yo ngono to. Berarti njaluk bojo. Bojonan yo yu. Wong suarane ngono to. Kowe iki ketek kaya ngono Mi lek karo wong tuwek. Ya lek wedhus bareng ki ora jodoh lho lek karo aku. Jodohku ki karo wong ganteng, lek karo wong ganteng ya budal banter aku. Lu wong modelmu es kaya wedhus ngono kok. Lerokne yo iso ngono. Lapure wong bocah bayi dhewe sore kok arep itu karo wong gerang. Walat to Mi kowe lek caramu kaya ngono kuwi ke. Oh, Iki tukunan. ora kere. Alah yu, kadir kono ku ngene dagangan kok yo ora gelem. Kek piye ki kok lek ora payu? Ngono tak iderne ae. Sate. Bocah ki gini, ojan. Kuwi menungso apa celeng? Wong mau aku kok ngudrus ora gelem noleh. Oh no. Iya. Lah celeng tenan ngono. Nyatane rasa menggo. Lakune lurus. Dal, balenono. Lah mumune mah piye? Cangkem jaluk awas. Lah tak pikir anu to Nyel. Tak pikir lek celeng wis anu kowe. Lah kaya mirip kayak lebus. Guyon ya Nyel. Ora san nambah-nambah aku wis emosi. Lah kate apa jenenge emosi ke alemu ngepet apa ora cae? Kurang pangan, ngapek ngaji. Anu celeng ngepet barang.
Aku iki lho ijek kuat man tiwul. Tiwul nyil. Aku lho mangan tiwul kero kenal aku abang-abang ngene iki. Aku saiki pangan aku apa lek ro gatot kenyil-kenyil ka lho metu kambile. Lah ora ngono, geben ditumpang nih bathuk pawon rada mogol-mogol kae gurih. Halah, jabang bayi. Jane lu Kere kok aku kowe. Ngonyak tiwul. Lah tebake lho, panganane yo turan tikus. Yo ben, sing penting ayu, ora kaya kowe kaya celeng, lebus, gek mlaku ra iso noleh. Titen nono kowe mbek Reno lawani. Tak bodem cangkemmu nyeper. Bukannya aku kirawani loh, tapi aku ke alergi lek cedek-cedek karo celeng. Ya lamono udu celeng, ya pangga oke. Iki lho. ih, ada jabang bayi. Celengnya ngamuk. Iyo, sandalku. Ini mah tinggi rembek. Duh, aku mikir prono. Oh, celeng tenan. Lek menungso remeng lho. Sing dipatrep kaya ngono kuwi, sandale bature ge bal-balan. Ge arep mlaku rono, arep mlaku rene bablas rono. Enggak kenter terus-terus nih ngono ku lho. Ora lho. Bocahke nyang opo? Nggo piring ki mule madang ki ning nggon pasir-pasir kaya ngono. Rawat dilek katutan tae kucing bocahke. Mi, kowe ki lho nyapa? Kondi lho yuk. Ya nyambut gawe lho Mi, lek aku ke gek kowe kuwi lek dolanan aja ning nggon kaya ngono kuwi kebek tae kucing to. Rawat dilek gudiken. Ya ora. Aku les geku gudiken kan biyen. Rene ayo melu dolanan. Aku rande batur. Batur ana kene. Ayo to yu. Ora mesakne aku. Aku ngronto iki lho. Ket nang mambu tae kucing tak goleki rong temu wang ono. Wong aku ki wis gerang to Mi, lek kok aja pasaran ngono kuwi pre diguyu anakku. Yo lek diguyu anakmu ki berarti lucu. Wis to yu gagi. Timbang gelandang ibuku ni jane yo ora leh duit lho. Alah mbuh Mi, aku ki ngurusi kowe reneng tak ya nagih ae. Nah kira apa aku melu? Ora usah. Yunten. Oh no. Ora usah melu. Alah pokoknya melu. Alah, Jabang Be. Para bencong sih kok ngendi lho? Sok sibuk. Ora lho, Mi. Kowe kok cepanggan nututi aku ae. Aku ker nyambut gawe. Agah yu, pokoknya aku melu. Aku lo yar nyambut gawe. Gen oleh duit kaya sampean.
Ki lek dolananmu ki ndak menghasilkan uang lho, Mi. Lek iki, buku iki menghasilkan. Wong buku yang menghasilkan, iki yang menghasilkan. Ya ngono lho, sing rukun. Lek karo dulur wedok ke. Dah ki ngamunyel. Nyang opo lho kowe kadek manggon tumpang pletes. Kok kaya wong kurang garapan. Adimu ki lho mangan. Adi? Adi ini sapa? Adiku. Adiku lho, ning endi? Ning Papua. Ki aku kok kon ngomong Darmi ki yo. You sorry, mangan dhewe. Aku lari nyantai. Panggah nututi aku iku to. Genten. Aku kok ora sida oleh garapan ditututi. Lek nututi kuwi ya tandane sayang. Ya ngono kuwi lho sing bener. Lek karo dulur wedoke sing akur. Wes Mi, genten melu konyel ning tumpang pletes kono aku arep terus neleh ku arep golek duit. Aja gelem Mi. Ya kuwi lho Mi, melu sayem. Lak melu aku ora oleh duit. Lak melu sayem, oke engko oleh duit. Oh nyatu cobrotmu ki tonyel. Genten barang lho iki wis ket mangal melu aku. Anu Mi, tangku loro banget kudu ngising. Saiki melu konyel ning tumpang pletes kono entanonong kok tak jak. Aku ndak betah ngising gone Pak Din. Entanono kene yo. Syukur, kowe diapusi soyem. Dihapusi. Tapi saelingku ning gone Pak Den ki ora ning kakus to yu. Oke ngising tumpang tawon. Kaeke nyatu ora kudu ngising lho, Mi. Wong iki nglimpek nih awakmu, ben aja melu. Ora yu lek ngapusi. Wong aku mah lo mambu wong ngentut ae tuwek. Kamu ini, aku ngono kae lho. Lah ngentut tambuku yo ora enak ngono kae. Apa kudu ngising? Lha yo ora. Diapusi to mang awakmu. Soyem lho, duite akeh banget kae mang. Lah kowe melu, kan kowe melu njaluk. Ki engko wonge kalong akeh duite. Apa yo ngono? Wong domongi iya kok. Ndang susulan. Ora dikeki lho nang soyem. Lek ngono iki gawakno dhisik. Tak susule entanono kene yo. Engko lek dikeki didomong loro. Iki gawakno lho. Modar yem lek kowe lek Darmi ora samar lak icul kok silitmu. Kaya ngene kok kon gawa aku. Kira niki kene. Yo saiki lho wong gang dobos model kaya celeng kabeh. Wis nuleh. Apa, Mbak? Ora apa-apa ya. Aku lu nyemantani celeng. Endi lho celenge? Kono mang to. Anu nganggo klambi abang saroke abang Melayu Rasido. Kowe iki ora noleh. Lah nyapa wong aku ora nganggo rokok. Tak omongi. Adimu malah panggah nututi ae. Sek bingung lah kuwi nilapne. Enenge panggah kintil silet tengah sak emeng aku. Sopo lho adikku? Ya Darmi lho, sopo neh lek udu Darmi sing tukang kintil ki. Oh, tak pikir lah adine celeng. Endi celeng? Ya adine celeng ki genjek kae lho. Kowe kira genjek apa ora? Dak rohku ya kowe kuwi. Lah celeng. Lah terus kaya celeng dhewe batur ket mang mandek ning kene kok. Yo pantes yo kowe kuwi. Mlayu ndak iso ndak iso menggok ki nguju sae. Yo wong nyatu limpekne Darmi to. Ki panggah nututi ngasek tak celokne konyil. Ki barno tak tinggal mlayu aku mulai kudu ngising arep ngising me Pak Den. Lah apa anu? Isih panggah dodolan sate gendruk. Ora, wong dolanan pasar cedek buka awet kono kok. Wong dek kapan ki anu to?
Dodolan yang pakai gede kan lho, sate gendrok jere. Yo rembek tukunan. Aku yo kira deh cangkemku yo jebrang lek mangan sate kok gendrok barang ke pegarapan. Ki anu lho, jere ngene. Yo lek mangan sate gendrok ke marai anu lho, marai cangkeme jebor. Kaya anu wedhus gabang jaluk bojo. Lah kok jere ngene, anu yo ning omahku apa gabake jaluk bojo-bojonan ngono lho. Kok lama ya suwi? Lah, ngono ke anu, Bek. Kira-kira lek kek karo wedhus ngene lho. Astagfirullahaladzim. Apa nek karo kowe jajal sing berbeda ngono. Jajal. Lemahku eneng, Bek. Gede, gabak. Kok lek nyatu penak wong loro, mengke jajal dhisik. Dangke ngamuk ki, mulia kono. Bature kok dipakane karo gabak. Baris semene ki ra krasa, mulia kono. Wong gendeng, ayune kaya ngene kok dipakane karo gabak. Apa masan re payu? Sik to, Mbek. Nek ane gabak ki masa semene. Kuwi ket dawa. Sapa ngerti lek gek nyodok. Cangkem iki entuk kaya cangkem celeng ora kena diatur. Jero cilik sandal ki lho nyatunan. Yo, goyon barang lho, Mbek. Ngono ki lek nyatu kowe gelem. Gabakku kene omah gede banget.